ndi? Golek bayem. Golek bayam, Mbak De. Golek bayem jalan baun. Ya. Baun. Baune Mbak De. Bismillah. Dalane wangel. Pakanane mega iki. Pakanane mega iki. Supet gajah. Heeh. Jenenge supet gajah. Alah, sekarang udah Sragen. Buang. Di bongkon. Korok. Ya, enggak nggawa pisau. Bayame wakeh. Sambel yo enak ya. Heeh. Ada cepet tenan. Oke, pasti. Lemu-lemu ya, Mbak De? Heeh. Kulo nemu do golek apa no ngakeh. Jangan kok di sayur Di kulup. sambel kacang. Heeh. Enak. Sambel kok ya enak. Jangan doper karo capar ya. Iki lho, Mbak De, gede-gede, Mbak De. Kira dipeyek yo enak gede-gede. Ndi to ndut oleh mundut? Sik to kesrimpet loroke. Beh, gendut malah keserimpet tok, guys. Iki lho oleh kok suwakeh to. Sak gegem. Gegeme tok. Apa nih, Be? Bayam. Bayam mak ditandur. Mati nih dipindah. Suambel ya. Heeh. Lemu-lemu gede-gede. Cuwili to tibakno iki mau. Ya Allah, cuwili. Ditanak, Deterokmu ana iki. Heeh. Aku sendok sampe njur saiki monggo. Ning akeh ora apa-apa kumpul ning bawah. Mane mbok De ora apa-apa jote. Endang-endang sawah karo Daun. oh iya mbahon karo golek bayem. Nek bayem dipayek Dipeyek. karo dikulot. Sing masak Mbok De iki nggo. Nyambel. Sing nyambel ya Mbok De. Masak aku nah mau wis masak kates, gereh, tempe, tahu jangan tahu. Es. Terus apa nih Mbok De? Nah. Nek omah mau wis masak apa? Ngenku Heeh. nganu terong, tempe, tahu. Karo sawe tempe goreng. Karo tempe njos. Enak wi. Enak. Sip.
ya. Iki lek butuh duit apa jenenge mbaone Mbok De didol ora ya oleh. Oleh iki didol anu sak patoke 10 jutae. Lah iya. Jare sing pengen ngedol Tina. Lah butuh duit. Karo aku. Nggak karo Mega. Oleh ta, Bek? Wis nembung kok Kayak karo ponakane dhewe ya. Heeh. Aku ora butuh duit. Oh, enggak butuh. Wis akeh duwite Mbok De. Sing butuh utangan Mbok De. Jaluk. Iki lho. Nyonyane kancane kon bolang. Kancane kon golek kulupan kene ning omah. Lah iya. Nek omah mak nglengger kancane kon bolang ya, Ndut. Kok anu didol. Lah diuntinge gek didol go nek pasar. Heeh, golek karek ban ya. Tak kira mesti kok ngene. Tambani. Ya teh yo kok engko, mosok ora di toto ricik ngono ya. Heeh, ditoto. Oh, tak